Kenapa-napa sih, Bu? Seneng, Bu. Tak jam lho iki murube. Setengah jam. Mau wis sak jam luwe? Awet jam loro apa jam piro mau? Iki tenan nak, Cak Sul. Saman sak jam luwe sak jam. Luwe iki. Mau tinggal mangan. Kon oleh masuk dino lho gak apa-apa. Tidak aja kuatir kentean banyu. Tak rekame sak menit sak satu setengah menit. Kita mlebu nang anu ya apa? Facebook kirang detik. Mbo. Ora ana batas e sak Facebook. Hoi, hai. Batas e 5 menit koyo jam. Iki maliana mede tulung aku. Oh, ngeri iki ya. Wes bener iku. Cuma banyune cendhek dong, kita kecepetan.